Yeah.
nanti berangkat aku foto. Kurang apa mboten iki? Oh, ya iki jane mboten. Iki sakno ae. Nggih. Mboten kala-kala. Sakno telu, telu nempel ojo bae. Thank you.
Cara mah. Kapan? Kemarin kita. Bayar. Cara? 120. Waduh. Gaji. Gaji. Beres gaji ayo. Gaji.
Barung. Barung lho iku. Nang ngene iki, langsung kita ngaji-ngaji.